warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyati ajma'in amma ba'du. Kajian tafsir Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. وجاوزنا لن بس ngewatake utawa wis nyabrangake sapa ingsun Allah bibani Israel ing bani Israel al bahra ing segara. Waktu dikejar Nabi, dikejar oleh Fir'aun. Famaru mongko iso padha lewat sapa Bani Israel. Ala qaumin ketemu ing atase kaum. Yaqufuna, ana sing maca yaqufun, ana sing maca yaqifun. Bidom milkafi, hale diwaca gomah kabeh. Kira'i jumhur ya'kufun wa kasriya lan diwaca kasra'i al-kaf kira'i hamzah al-kisai podo jungkong podo nyembah ketemu karo kaum sing podo nyembah ala asnamin ing atase piro-piro berhala lahum kang kedue paumin mau yukimu nahari podo ngelakoni ngono sopo kanti terus menerus sopo kom ala ibadatiha yang ada si nyembah asnam. Jadi sausai nyabrang segorong ketemu karo kaum sing padha nembah reca-reca. Ya kuwi kaum Kan'an. Al-Kan'aniyun. Langko pada saatnya setelah ada cukup persiapan bagi Bani Israel, mereka diperintah untuk memerangi kaum Kan'an ini. Lah ketika ketemu dengan kaum Kan'an ini, Bani Israel itu lali karo ajaran Taurate. Ora wong-wong do nyembah reca. Terus apa jenenge? Kadek dibentuk kaya sapi gitu. Jadi watu ditatah kaya sapi. Duh kepencet kok api ya sabine ya ditatah pengen tatahannya halus. Duh kepengen duwe pengiran kaya pengirane Kan'an mau duh kuwi reca sapi sing saka watu mau kalu podo matur ngono sapa Bani Israel paring nabi Musa ya Musa ja'al lana ilaha. Nabi Musa, mugi dateskeun panjenengan lana untuk kami ilahan eng
pengiran sing saka recamu oh bebaduanmu selaman tegese ing reca nak budu kang iso nyembah sop sopo kita hu ing sonam kama kaya bareng lahum kang kedue kaumin mau lahum kang iku kedue kaum alihatun utayana jenenge reca-reca mau pengiran-pengiran sing dadi reca mbok kita didamel reca kados mereka gitu gimana jawab Nabi Musa marah piye diurang tauhid ya ono ya ini bukannya mantap ketauhidane kok malah kepengen niru kaum Kanan nyembah reca innakum Nabi Musa terus duka ngendikan innakum sa'duni kalian iku kaumun kaum tajhaluna kang padha goblok bodho bloon tenan sapa kalian kalian itu kaum yang bener-bener bloon hai suku baltung yang dalam sekiranya bandingke sapa sira ni'matallahi ing nikmati Allah alaikum ing atase sira ala ing atase sira kabeh bima kelawan barang untungmu wis padha ngucapke sapa sira kabeh ing wa lho kok malah oh diwarai tauhid dicedhakke karo Gusti Allah wis do makrifat ning Gusti Allah kok malah arep mbok ijolke karo akidah nyembah berhala iki piye goblok kok mundak terus goblok kok mundak terus inna haula'i satune mereka itu kaum sing apa jenenge sudah nyembah berhala iku mutabbarun bakal hancur ai halikun tekesi bakal hancur apa ma barang hum utai haula iku piye derma wa batilun tur iku batal apa ma barang kanu ana sapa mereka haula ingu ya'malun iku padha ngamal ana sapa haula bakal hancur kabeh kuwi mos pro ana gunane lha reca lenatah dhewe bareng disembah lha sing gawe sapa wong ditatah karo dene dhewe lan yo ora iso apa-apa bismillahirrahmanirrahim lan ngendikan meneh ngono sapa kali ngendikan sapa Nabi Musa aghairallah apa tak selain Allah abghi nuntut sapa ingsun kabeh kum elakum kanggu kalian ilahan yang pengiran saya tidak pernah menuntut kamu untuk menyembah selain Allah ma'budan ya sesuatu yang disembah wa asluhu tayi asale abghikum iku abghi lakum wahuwa halim dari Allah sedangkan kalian sudah tahu sendiri itu fabbola wis paring keutamaan sapa Allah kum ing kalian alal alamin ing atase alam kabeh pada eranya pada era Bani Israel itu diutamakan oleh Allah ya banyaknya para anbiya mursalin nabi-nabi dan rasul justru diangkat dari karangan Bani Israel diutamakan betul di zamanikum indram zamanmu bima kelawan barang zakara wis nyebut ngun sapa Allahu ing ma fi qawlihi ing dalam pengendengane Allah mau antara lain ini yang disebut ini walkuru iznad anjainakum wa il anjainakum ay walkuru tegese padha ilinga sira kabeh Bani Israil il anjaina ing dalem nalikane wis nyelametake sapa ingsun Allah kum ing kalian
Wafi kiraatin lan iku indrum sujini kiraah anjagum utayono kiraah anjagum anja wisilam metake sopa Allahkum ing kalian na anjayna ingsun Allah padawai sing anjagum kiraai ibnu Amir min ali Fir'auna sangking keluarga Fir'aun jasumuna halipodo ngincepake sapa ali Fir'aun kum ing kalian kabeh su'al azabi ing azab sing banget pada saat Fir'aun dipimpin oleh Fir'aun yang keras ya. Fir'aun Ramses kedua sing ngaku-ngaku pangeran kalian Bani Israel dibebani berat sekali diperlakukan sebagai warga negara kelas mungkin tidak hanya kelas 2, kelas 3 tidak diperlakukan adil dan siksaan terus mengenai kalian. Apa kamu lupa itu? Ayo diingat itu. Ayu kalifu nadekese podo memberi beban sapa ali Fir'aun kum ing sira kabeh. Wa yuriku nana podo ngincipake sapa ali Fir'aun kum ing sira kabeh. Su'al azab yang ay asyad daud itu sebanget ya azab wahum halek utai ali Fir'aun iku yukotiluna podo mutan mateni sering mateni sebuah alu Fir'aun abna aku mengenai anak-anak lanangmu masih ingat gak anak-anak lanang pada saat Nabi Musa lahir itu dengan anak-anak larang kuat ini. Wesahyu nala podungure pake tegese ora mata ini sebab ali Fir'aun. Esap pun podung ngisehake ora podungnya ora di mata ini. Nisa aku meng anak-anak wadonmu. Nah, kenapa waktu itu terjadi begitu? Karena ahli nujum Fir'aun ngomong sing apa dukun-dukunnya itu ngomong tahun ini akan lahir anak laki-laki yang nanti kalau besar itu akan mampu mengalahkanmu Fir'aun. Wah, karena Fir'aun ketakutan dengan adanya itu. Wes nak ngono tahun ini siapapun yang melahirkan anak laki-laki pateni. Sang wedok diuripi wa fi zalikum lan iku ing dalam kejadian kaya mau ing dalam kono lah nyelametake ail injak nyelametake awil azab uto nyiksa mau balaun utawi ujian ain amun yo no paring kenikmatan awil balaun uto nguji lah balaun min rabbikum sang pangeranmu agungun kang gedhe. Lah soalnya apa kok ana sing nafsu di in'am badane kuwan terus tidak lagi terjadi pembuahan anak laki-laki. Katakan pembuahan anak laki-laki hanya setahun tok setahun ini bilang-bilang sing mati. Lah kaya ngoten iku wau akhire dilangi balae. Afala tata'idun apa toh mongko ora padha nampa pitutur sapa sira kabeh. Dene kamu ngono kuwi ya terus syukur karo Gusti Allah tambahan cedhak ora kok malah usul sing ora-ora. Usul kon gaweno reca ben disembah bareng-bareng. Amma saya bareng kultu ngucapke sapa sing ngucapke sapa sira kabeh. وَوَاعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَوَاعَدْنَا lan wis janji sapa ingsun Allah bi alifin halik lawan nganggo alif wa'adna wa dunia lan tanpa alif ana sing wa'adna ora wa'adna tapi wa'adna tanpa alif sing nganggo alif iku mayoritas kurok nggih nak sing
tanpa alif bahwa adna kirae Abu Amrin. Lan wis janji sapa ingsun Allah Musa ing Nabi Musa salasina ing 30 apane lailatan dalune. Nukalimu hale arep ngomongi sapa ingsun Allahu ing Musa indan tiha ihan alikan entae salasina laila. Bi ayyasuma dadi ngeten. Musa kowe arep tak paringi wahyu langsung. Ning kowe kudu riyadhah se poso 30 dina. Lah posone Nabi Musa waktu itu wulan Dzulqa'dah. Wulan Dzulqa'dah kowe poso 30 dina. Engko lagi tak paringi wahyu langsung. Pasoma mengkono limasani ngono sapa? Musa ha ing salasina laila. Kerjane tenang. Falam matamat semangka semangsa wis dadi sempurna apa salasi wis 30 dina sempurna angkara. Monggo ngingkari artine mongso ora nyaman sapa Nabi Musa, ora nyaman khalufa famihi ing badheke mulute Nabi Musa. Wah, orang kembuk badhek ngene ya. Karena poso 30 hari. Pasaka moko siwakan sapa Nabi Musa. Padahal Allah itu seneng baune mula wonten hadir la khalufu famis saim atyabu indallah min rihil misk au kama qal ambu badheke cangkeme wong sing poso iku bagi Allah luwe wangi tinimbang baunya minyak misik. Iku maksudnya Allah tu ridho seneng ana wong poso riyadho terus ana badheke kaya sabar ora siwakan wonten niku Allah seneng. Delala Nabi Musa, Nabi Musa niku ora kuat. Cangkemmu kok badhe ngene tak siwakan ah. Pasaka mongko nulis siwakan ngono sapa Musa. Bareng siwakan karo Gusti Allah. Oh, kok siwakan. Di senajan ora batalke poso, tapi kurang apik. Fa amara mengunuri perintah hu ing Musa sapa Allah bi asyratin ukhra kelawan 10 hari lagi. Lan tambah 10 tambah 10 totale jeng pira 30 tambah 10 40 likalima supaya ngendikani sapa Allah ing Musa bi khalufi famihi kelawan ambu badheke mulutnya Nabi Musa. Kama qala halikaya oleh ngendikan sapa Allah taala wa atmamna bi asyr wa atmamna lan nyempurnake sapa ingsun Allah ing salasin mau bi asyrin kelawan 10 dina meneh min Dzulhijjati sang wulan Dzulhijjah. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Jadi 30 hari Dzulqa'dah ditambah 10 hari Dzulhijjah. Sempurna anggene riyadhah terus lagi nampa wahyu Taurat niku. Kitab Taurat. Fatamma maka dadi sempurna apa miqatu rabbih. Waktu perjanjian pangerane Nabi Musa. Perjanjiane kan asale 30 dina terus tambah 10 dadi 40 dina wis sempurna 40 dina. Ai waqtu wa'dih. Dadi waktu perjanjiane. Perjanjiannya Rabbihi
bikarami kelawan ngendikani oleh ngendikan Rabbi iyahu ing oleh ngendikani Rabbi iyahu ing Nabi Musa arba'ina ing dalem 40 atau hale 40 hale 40 atau dadi dorof ya krone apa nailailatan dalune dorof dikena ora kudu hal ini tambizun tegesi kudu tambiz apa nailailatan waqbala ngendikan sapa Musa li akhihi Harun sebelum itu cerita ini sebelumnya Nabi Musa wis pesen-pesen karo Nabi Harun aku ki entuk perintah untuk berangkat budal ning gunung Tur Sinai. Tur Sinin. Nah, hanya bacaannya aja Tur Sinai, Tur Sinin. Diperintah Allah ning gunung Tur Sinin atau Tur Sinai ning sadurunge aku kon Riyadhah 30 dino terus akhirnya tambah 10 dino berarti aku kudu ninggal ke untuk ke Tur Sinin Tur Sinai 40 malam kamu hei Harun adikku Harun aku wong kamu podo-podo ya diangkat jadi Nabi yang lain diangkat jadi Nabi Harun karena usulane Nabi Musa tapi Nabi Musa itu lesane nang ngendikan ora cetha Nabi Harun cetha nuwun karo Gusti Allah bu Nabi Harun diangkat sepindah diangkat pisan terus Nabi rewangi kula lah ketika Nabi Musa sing entuk wahyu langsung mungkin itu Nabi Musa tok Nabi Harun ora diperintahke Gusti Allah ndur Nabi Musa pesen karo Nabi Harun wakil eh Harun adikku aku untuk tugas dengan itu Rusaina saya tak jaluk jadi wakilku selama aku dengan itu Rusaina mau sowan ke Gusti Allah untuk mendapatkan wahyu dan ini wakala Musa li akhi Harun ainda rahabihi nalikane tindake Nabi Musa ilal jabal maring gunung Tur Sinai lil munajah di kang munajah berbisik-bisik berbincang dengan Allah entuk wahyu maksudnya ukhlufni makilana sirahe Harun ni ingsun ukhlufni padha karo kun ana sapa sira iku khalifati dadi wakilku wakil aku yo sepanjang aku ngene Turi Saina mau fi qaumi engger ngurusi kaumku lah kok ora kaumina kaum kita itu karena sajatine sing ditugasi kan Nabi Musa Nabi Harun kaya-kayanya asisten tapi tetap tak Nabi juga wa aslih lan gawe bagus sapa sira Harun dikai apik ya amrohum ing urusane apa jenenge kaumi Bani Israil aja nganti nyimpang tetep nggone syariat wala tattabi' lan aja ngikuti sapa sira Harun aja katut engko ana sing ngojo-ngojoi ngene ngojo-ngojoi ngene terus kamu lali karo ajaran Gusti Allah wala tattabi' lan aja ngikuti sapa sira sabilal mufsidin ing dalane wong sing mbok gawe kerusakan Harun aja nganti lho ya engko ana sing ngojo-ngojoki kamu terus kamu dadi ngikuti saran sing kliru bimuafaqatihim kelan nocoki al-mufsidin nocoki al-mufsidin alal ma'asi ing atase pira-pira kemaksiatan aja nganti lho ya. Kamu terjerumus dalam kemaksiatan karena terpengaruh oleh
pengojok-ojok wong-wong. Walamma ja'a Musa li miqatina. Walamma ja'a lan semangsane wis nekani sapa Musa li miqatina maring wektu perjanjian kita. Ail waktu insun ya, ail waktu bareng waktu alladzi wa'adnahu. Kamu janjeni sapa insun Allahu ing Musa bil kalam ikran ngendikani pihi nami qad bakalama lan wis ngendikani hu ing Musa sapa rubbuhu pangerane Musa bila wasitatin kan tanpa ono perantara kalaman ing pengendikan sami akang iso ngrungu sapa Nabi Musa hu ing kalam mingkul li jihatin sang semua arah. Pokoknya kalam itu solo rapodo karo kalam yang menungso orang sambut jeruk-jeruk no kuih lengan dikan kusya Allah lengan apa jenengnya lengan Nabi Musa kira-kira kuih orang sangat terus kados ngoten. Pokoknya kita percaya Nabi Musa diparingi wahyu dengan itu risaina setelah riyadhah 40 dina mau itu wahyu rupanya napa jenenge napa ni wa kitab Taurat. Lah ketika wis entuk wahyu kitab Taurat Nabi Musa itu di pikiran ngeten. Nah aku song rungu pengendikane Allah, berarti aku yo diparengke nisane kali kawontenane Allah. Iku pemikirane Nabi Musa. Terus usul Nabi Musa. Nah itu terus susur. Tak dimungkinkan kenapa tidak sekalian aja nyuwun kepanggih ning ngene. Gusti Allah zati Gusti Allah. Mula terus Nabi Musa matur. Jadi matur Nabi Musa kuwi ora salah. Tapi engko ditolak karo Gusti Allah. Bukan sebagai suatu kesalahan. Kenapa? Lah wong apa pengendikane bisa dirungu Nabi Musa? Anak ngono. Zate bisa dilihat Nabi Musa. Nabi Musa mengkiaskan itu. Itu serasa. Waktu terus Nabi Musa kok nyuwun sama orang-orang. Iki nyuwun karena dikiaskan dengan apa pengendikane Allah. Kala matur napa Nabi Musa. Rabbi ya Rabbi wahai pangeran kula. Ari mugi ngetingalaken panjenengan ingsun. Ai nafsaka tegese diri panjenengan. Kok kula pengen semrut kula dadi jenengan kaya ngopo? Wong swantene pun mireng ya berarti dadi nggih. Dengan parengke sisa untuk saged ningali. Anggur. Monggo iso ningali sapa ingsun ilaika dumateng panjenengan. Polang Gusti Allah jawab orang ngono kuwi Musa lantara ora bakal iso ningali sira ningse aila takdiru terus ora bakal mampu sapa sira ala ru'yati ing ngatasé ningali ingse ora mampu wa takbiru utahe gawe tetembungan bi kelawan lantara ni dunaan uro hale ora nganggo takdir lan uro iku yufidu aweh faedah apa takbir imka naruk yadi ing mungkin ditinggalnya Allah Ta'ala. Kenapa kok lantaroni kamu tidak mampu melihat saya, bukan lan uro aku tidak bakal bisa dilihat. Beda antara dua takbir itu kata Al-Imam Suyuti. Walakin undur tetap ini
ningalana sapa sira ilal jabali maring gunung alladzi huwa kang utai al jabal iku aqwa. Jadi ada gunung di situ, di Turisena itu kan ada puncak-puncaknya, beberapa puncak, di antara salah satu puncaknya yang tinggi itu puncaknya. Nabi Musa didawuhi Gusti Allah, delokno puncak yang satu itu. Alladzi huwa kang utawi al jabal, puncaknya, kimahnya. Iku aku luwih kuat mingka tinimbang kamu. Delokno kae lho. Puncak gunung. Fa in istaqarra mongko lamun iso tetep ae sabata tegese tetep apa al jabal. Maka nau ing panggonan al jabal nak gunung ora jugruk, ora runtuh, bisa tetap fasaufa tarani, moko kamu bakal ningali sapa sira ning sun ae tas butuh tegese mampu bertahan sapa sira Musa liruk yati maring ningali sun wa illa lamun ora istaqarra, berarti ngadek jugruk gunungnya mau ya para tokota, maka orang kemampuan itu mawujud laka kedisirah Musa, berarti kamu ya orang mampu Musa. Walamma tajalla rabbuhu, mau semasa ini muncul sapa rabbuhu pengirani Musa ayu zuhara tegese muncul min nurihi sang cahayane Allah, hanya cahayanya Allah, ora zati Allah. Muncul qadra nisfi unmulatil khinsiri, sekedar separuhne pucuke jari kelingking, hanya separuh pucuke jari kelingking cahayane Allah nampak, menampakkan diri ning gunung mau, pucuk gunung salah satu dari puncak-puncak gunung Turisena. Sama kaya keterangan wi hadis ini dalam suci ini hadis sahaha kawis nyohaha kehuin hadis sebuah hakimu imam hakim ja'ala makun dadi'ake sebuah Allah hu'ing jabal mau dagan enggang ajur, jadi rata dengan tanah, jadi sing pucuke gunung langsung ajur, jugruk ajur, watu-watu ini remuk ya, terus merata dengan tanah. Bil qasri hale diwaca qasar wal maddi lan diwaca mat, ana sing tegar-teka ae matku kang tersedi ancurke mustawian hari, jadi rata bil ardi lan bumi. Wa kharra lan kemudian dungkrong jongkok sapa Musa saiklan hale semaput maghsian hale digawe semaput apa hale Musa li hauli ma krono oleh gawe wedi perkara, krono gawe wedine perkara ro awas ningali sapa Nabi Musa ing mak sing kaget wedi wong gunung watu sok ngono gedene kok ajur mumur dadi bubuk terus merata. Nah aku piye iki lagi kena sinar kecil dari sinarnya Allah. Walamma apa-apa monggo semangsane sadar sapa Nabi Musa monggo semapute wala monggo ngendikan sapa Nabi Musa subhanaka kelawan maha suci panjenengan ai usabbihu tasmu maha suci kan sepenuh subhanaka kelawan maha suci panjenengan tanzihan krana kang mbersihake laka dumateng panjenengan. Panjenengan memang mboten kados makhluk, kula salah kok gadah atau merasa bersalah lah gadah penyuwunan saya kados niku pengen sembah gladhe panjenengan.
tubtu hale tobat sapa ingsun ilaika maring panjenengan min su'ali ma saking nyuwun barang lam Umar kang ora diperintahke sapa ingsun bilang ma kok kula tidak nyuwun barang-barang sing mboten njenengan perintahaken wa ana hale utawi ingsun Musa iku awalul mukminin kawitane wong-wong sing padha beriman fi zamani ing zaman itu ngaten nggih. Terus balik dengan persoalan melihat Allah. Melihat Allah nggih secara idrok, melihat itu ada dua macam, ada melihat dengan idrok. Idrok itu melihat secara meliputi barang yang dilihat. Ngerti detailnya barang yang dilihat. Idrok. Wong mukmin, wong menungso lah ora bakal bisa idrok ning Gusti Allah. Nase tegas la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Untuk idrak tidak bisa, baik di dunia maupun di akhirat. Idrak mutlak tidak bisa. Yang kedua, ru'yah tapi tidak idrak. Melihat tapi tidak secara detail, komplit. Ru'yah yang secara tidak detail. Di dunia, di dunia ini tidak ada yang diberi kekuatan, tidak ada yang diberi kekuatan kecuali riwayat tentang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Mi'raj. Kalau di surga, apakah bisa seorang mukmin melihat Allah meskipun tidak idrak? Menurut jumhur ahli sunnah wal jamaah, bisa. Bisa. Menurut Mu'tazilah, jumhurnya Mu'tazilah, tetap tidak bisa. Nah, nanti ditafsirkan macam-macam lah. Tapi secara dalil ya kuat sekali dari kalangan ahli sunnah bisa melihat. Kalau tadi itu lantaroni, kamu tidak mampu lah, nanti di akhirat dibikin mampu oleh Allah gimana? Meskipun melihat secara global tidak detail, tidak idrak. Jadi kalau ada orang Mu'tazilah, wah itu latudrikul absar, wah idrikul absar itu jelas tidak bisa melihat. Loh, kalau melihat secara idrak kita sama, alusunah pun tidak memungkinkan itu. Tapi yang tidak sampai idrak itu yang dimungkinkan. Apa alusunah punya dalil? Banyak dalilnya. Dari Quran misalnya, wujuhun yawma idzin nadhirah, wajah-wajah pada saat itu ada berseri-seri orang mukmin yang masuk surga. Ila rabbiha nadhirah, kenapa berseri-seri? Mereka memandang pada Tuhannya. Ila rabbiha nadhirah, itu dalil kuat banget. Ila rabbiha nadhira. Terus mereka menafsirkan. Saya menolak tafsiran Ahlussunnah kata Mu'tazilah. Nadhiranya melihatnya, melihat dengan mata hati katanya itu. Macam-macam lah tafsiran. Tapi Ahlussunnah enggak mau terima tafsiran dari Mu'tazilah. Melihat dengan mata kepala bukan mata hati. Lihat itu hadis-hadis
yang sudah sampai pada tingkat mutawatir menurut ahli hadis, bahwa besok itu kelezatan tertinggi dari ahli jannah. Kelezatan tertinggi dari ahli jannah itu ketika melihat apa? Zatullah tadi. Kenikmatan surgawi itu jauh kalah dengan kenikmatan surgawi yang satu ini, yaitu apa? Bisa diberi kesempatan mukmin untuk melihat Allah meskipun tidak tingkat idrak. Terang ya?